Saya kan sedih. Yuk mangga dengan campur seri Sandra Pesona. Sini sayang. Kerikis aduh udan kerikis saya suwe antar gluduke apu oriko nangis opo tahan dirasano eman eman dudi eman eman karisaru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dung coba sing bakal liyan Chandra Pesona. Ini Pak siapa ya? Pak siapa ini Pak RT? Bagus. Bagus. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, deong riko mikir sing kuno. Bagus, kari manis, kurang manis tambahi gula. Ini Pak siapa? Wes yo wes, hang dipikir apa kerasa. Kerikis aduh udan kerikis saya suwe antar gluduke apu bagus nangis opo tahan dirasano Chandra Pesona. Yang mana? Pak siapa sih jauh banget ya? Sini. Jauh banget. Mas Gondrong. Sini. Mas Gondrong, sini, sini, sini dulu kok ojo diangkat sih. Mas Gondrong, Mas Sandi nak nutuk kok. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Ojo diangkat sih, ojo diangkat sih. Ayo Mas Gondrong, Mas Gondrong. Wah aku lho panas-panas kok ngene awas kok sampean nek gak seneng aku nek ngene iki. Ayo. Kene. Angkat yo jiro lu kari manis kurang manis ta
Ose, Pak Kentung, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Agus, siji, loro, telu. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, sing dika mikir sing kuno. Masuk kari manis, kurang manis tambahi gula. Mas Gondrong, wis yo wis, dong riko mikir sing kuno. Sik, ben iki sik, ayo, ayo, aja dilebokne sik. Wes sik, ayo, Mas Gondrong, ayo, ayo, tak angkatke, engko tak angkatke ayo. Siji, loro, telu, kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, dumikir sing kuno. Bagus, kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, dong mikir masa sing kuno. Geriki sadu, ujian gerikis. Saya suwe, hantar kluduke. Ya Allah, ya Allah. Ambu oriko nangis. Opo tahan dirasano. Matur nuwun, makasih. Ini. Cah Depok. Mbak Nini. Mas Andri.
Put. Requestnya Japes. Ora jupek, ora jubes tapi sepine ro aku seneng karo liyan arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang. Repengin liyane pengen ku siji monggo kenyataane kudu aku jero Mbak Lutfi tarik temennya tuh bawain ke sini. Pesannya pertama Kau datang seolah cinta, dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta, kau tega mendua. Tenan copon janone, rempale padha ngertine, nanging ning opo kok rambo pertahanke. Tipise pertahanan hatimu, nyoto kalah piye repe piye aku lali. masalah. Isih sok kelingan Mbak Mel. Selalu berkreasi dan berkarya seni. Iki sing bener, isih sok kelingan. Kabeh kenangan sing tau lakoni, kebayang-bayang nganti kekowo ngimpi. Iso gawe nyaman, rajaminan duweni atimu. Koyo lagi wingi, awak dhewe iso ngomong tekan wangi. Rasa sliramu wong sing paling gemati, ora yo kowe sing paling larani. Chandra Pesona. Mbak Lutfi, temennya bawa sini deh.